kategori niku sebalikane birrul walidain ana aqul walidain. Terus kanggone sapa wonge sak bakdane salat fardu banjur kok gelem ndongakno wong tuwa lorone kanthi donga pangapura njaluk ngapura semisal sampean bar salat aja langsung minggat aja langsung napa plen ya dikira senajan istighfar ping 3 terus njalukno donga wong tuwa seumpami Rabbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani utawa astaghfirullahaladzim li wali walidayya saged niku njaluk ngapura. Lah niku ternyata tidak ada kata tidak mustajabah. Dongane anak maring wong tuwa ba'da salat niku mustajab. Dipun ijabah dening Allah. Niku dadi dongane niku dipun ijabah dening Allah di ngapura dosane kiyambake lan wong tuane senajan ana kata-kata walau kana fasiqaini. Lah niku sing berat. Semisal menawa senajan wong tuane kuwi fasik. Fasik iku wong sing gawene nglakoni dos sing gawene nglakoni penggawe jember. Dijak apik iki modele iki endo, ngerti endo? Ales, ngerti ales? Menghin senengane iki nek nggon elek, jak ngaji moh, jak kopik tandang. Ngoten. Dijak istighosah, jak rotipan moh, jak ngeslot tandang. Ngono. Dijak pengajian ora budal, jak selawatan ora budal, jak gonggongan langsung ngajak tambahan. Gak usah ngajak tapi langsung ngajak. Semisal koyo ngono. Niku senajan wong tuane koyo ngono ladah, ning nek anake sregep ndongakno bar salat fardu di ngapura dosane. Lho, iki lho contone. Dadi anak niku ya iso nyafaati, iso ngrahmati wong tuane. Tapi anak niku suwale ya iso nyidrakno, iso nyengsarno wong tu. Ya anak-anak iki lho, ya ora sate anak umur 5 tahun, 10 tahun, ya anak umur swidak bareng lho, ya anake pake kok tetepan. Ya anake mbah. Ya anak umur 70 bareng lho, ya anak ta mboten. Senajan anak wis dadi senajan anak wis dadi mbah. Ya anak-anak ngerti ora? Iki cetha apa ora iki? Anak-anak cetha apa ora iki? Kok modele kok wis garuk-garuk iki. Cetha to mboten, Mas? Anak sing umur swidak 5, swidak 7 lho. 40 ya ora apa-apa kok, 45, 38 bareng oleh kok. 39, 47. Jadi jenengan niki nek ngesakno wong tuwa sampean ndongakno paribasane sok ben sampean dadi wong tuwa ya disakno anak. Kan kok idae in ahsantum liang siku. Niku Qur'ane ngoten. Nek sampean nglakoni apik nggih balik sampean dhewe. Nek jere mbae becik keti ngoten. Wis gak usah diterusno. Salam Muhammad. Sampun. Wis sesuk sing penting niku terus banere mriko kula turusi man aldoma maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan liqiraatihi la yahruju minad dunya illa bil iman wa yadkhulul jannah bi ghairi hisabe. Sapa wonge kok gelem mulyakno, gelem ngegungno Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam, dadi sebabe diwacane maulid, diwacane mbah maca maulid riba, mbah maca maulid berzanzi, mbah maca simtuduror, pokok maca-maca sholawat, cerita-ceritane Rasulullah. Lah ngoten niku beliau wong-wong sing gelem ngene iki tandang jenengan sedaya niki nek kanthi ikhlas lega-legawa fa insyaallah suatu ketika besok ketika meninggal
gak ngarah mati kejaba kelawan gawa niku namine husnul lho niki lho iso dadi sebab jenengan rumus kunci supaya iso husnul khotimah. Lah monggo diagungno, monggo dimulyakno besok malam Rebu kapan? 100. Tanggal pinten? Wis ngajak keluarga kabeh, tangga-tanggane dijak nggih monggo bateh-bateh. Wong ngajak apik nggih mboten? Ngajak soal purun mboten purun niku pun mboten hake jenengan. Sementing sampun nawani ngajak apik. Nah niku jaminan pertama. Sing kedua, niki insyaallah jenengan mesti setuju. Wa yadkhulul jannah bi ghairi hisabin. Sampeyan wong-wong sing gelem ngegungno selawatan besok ketika rikala badhe manjing swarga utawa mlebu swargane jelas tanpa bau kula preksakno sampean yo. Salatmu mok 2 menit 5 masuk pe jalur salat swargamu. Posomu ya Ramadan tok. Senin Kamis kudu endo, ambekane tok sing Senin Kamis. Padahal nek cara Senin saged hormat napa ngegungne dina laire Kanjeng Nabi. Nderekake lampane Kanjeng Nabi. Muga jeneng Nabi niku nek Senin poso. Maka masane dina lahiripun. Ya ora ketokane. Jalur zakatmu ngowopres karepe nek iso ya ora zakat ora. Sedekah ya alhamdulillah, tapi muga-muga sing nang njaba, sing nang kene mboten. Muga-muga sing sampean gawa kabeh diijoli Gusti kanthi ijol sing luwih apik. Sing sampean tokno muga-muga barokah manfaat. Amin Allahumma. Mau ketokane kok sak bare tak semoni amin kok ora patek ini amin. Amin Allahumma. Amin. Ndi bocahe? Bocahe jek enak malah mendekat merapat. Masa amin ya melok bareng pengen melu kok. Amin Allahumma. Amin. Loh malah ngelusu los. Alhamdulillah. Pun cekap muga-muga kabeh angsal barokah. Angsal barokahipun. Amin Allahumma. Amin. Ala hadiniyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.